Ujarku nugar pelodos ngene malah ngumpet. Ayo Ramane. Oke, ayo dipastikan Mas. Pantelo Gending. Jos. Ayo dong, Cik. Sing di kawasan ada bang mau perintah mampir orang mampir man ya mengko mampir baline iya mengko gotak lunasi mampir orang ketang dela-dela lah kae wis kesu kadung kesu kaya kae ora kesu ya ora usah lah ya wis kadung kesu kaya kae ngapura Bang Kirman apa ora kena disuruh tangi mengko enggane yang ngono lho pira-pira engko dadi ya wewe wong dadi mari gelal lah bayaran begalan mari gelal mengko iya ngene wow waku ujar ngoro duit anu kukur jare arek munggah haji ya orang lagi nyeripil jaran lagi ngumpul mulane jarku nugar ngrogoh duit kukur kari iki aman tentrem jajal asuarane Rika aman tentrem wong ibing karo bayar bae seneng ya oke maksudnya pas ngibing bayar bae seneng ya kowe beraken sih bahasa apa kowe banget ki lagi oh seneng oh angger silir ana ing pantelo aja
tentelik kok lah. Awas maning. Awas, tembak. Mulane cekewan. Jangan kuasa. Iya, Jangan kuasa seneng Kau banget. syuting kok ya. Iya. Silir ana ing pantelo gending. Senotok Ya Ya, mendekel ya, Ci. garap duet apa ora? Nyong kesel. Ayo mangga Mbak Jenny. Asik. Dilenggeri siji-siji Ayo. yo. Allah doa lo ayo Ayo tang ade. ayo Sadel lo bae. ana apa yo Ana putri doa lo ayo iyo Allah piyong aduh piyong kula mboten badhe mudhun senajan ayo sisane sejoyo
maneh dah pantelo gending wis dibonusi toler kaya. Mangga Rama Kirman, jalukane pelem. Ya. Monggo Bapak. Seket. Ya truk. Sabar truk. Nah, nyong nang kene. Syukur bisa keturutan gunung desa dadi raja. Ora ilang Gone padha Matur suwun terkhusus Kakang Pemudian kula wonten Bang Kirman.
ternyata isi saya ya, Petruk Bro. ki sawarane ramane kuwi entong. Ayo Mang, bokar melu joget wae nang ngene. Ayo ayo. La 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 la. Ece, asik.
jarum sawetawis dipun pinangkani yo. Ya. La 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 la. Pakai kacamata ramane. Sembarang jarum jarum wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis salendang sutra senyumkan wong manis sembarang senyum senyumkan wong manis sembarang senyum tapi senyum wong manis mengundang cinta. Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke dalam. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. kesuwun ramane Jan, matur suwun. Jalukane ndolalakan barang ya Ki. Iya. Lah. Amrica kecut simbar toya. Malajen kayak malajen lagi turun kayak ngrokona mricak kecut. Sing ndi? Karo nyakeli kembang. Saunine wong ayung gregetna ati kepriwe ramane sing dirasa Rika mricak kejute kelambi cekak kaya apa nora ketang dadi
batureni romas aku gemang aduh enaknya aku gemang bukti ke wayo mundak dadi keloro suka karep ndudaya mbok keteman lah ya ngerandaya melas suka terima nyawang salawase ya mending disawang. oh ya ya wenang apa-apa kok belan caping gunung kate nindingna belan jerek kae ngelaki oh iya yes ngana lah sekarepmu lah kae ngelaki ya wis jajal gawe kena tembang sing sesuwe karo kahanan yo jajal nyong nyawang ayuning cika jroning atiku kepilut ning ya mung krasa rumangsa merga nyong wis tuwa lah semoga kowe joget tok Tua ta ora Ki? terus Banget. kedaluwarsa Iya, engko nyong keracunan kepriwe? ayo wis manut bae lah iya iya iya
mawi disedot kaya gue baik. Ya iyalah mau kepecet kono ya muni mbok. Iya. Ya iya orang ya Mau nitip ki berarti kasih mandan anu. Ya iya. Angger liyane ki ora ditara munine. Iya nu anu pasti. Ki nyong percaya munine sih. Jajal angger kain niku ya. kayak anu wit gedang dipleset tit. Olah sawah sapa adyatan owah atiku wis kapilo saebo bunga atiku lamun bisa sesandingan asira. Iki ramane tembange kapilut ya, Mak. Nah, moga-moga bisa dadi bombong aing pikir lah. Owe owe oang, owe owe oang. Nanging aku peti bloko pungkasane omah lara tresno najan aku ayen kadulung ananging jagat rasaning atiku nandang tresno iki wis pinasti sadar monggo bae. Oli popok wewek kena nggo jimat. Sih nganggo apa? Ya kayak kunder-mander lah. Apa sih? Aku betul ngomong ulah sawah. Masa sih? Selekor. Ulah sawah sabak adyatan owah atiku wis kapilut saebo bunga atiku lamun bisa sesandingan beksan baladewan kinarya panutuping adicara lipur wonten ing dalu menika sugeng hamriksani semoga Cerono ayo dong kene tuh sapa ing pangku
Rata Prabu Mandura Prabu Baladewa.
kinarya pamungkasing adicara kita tutup sesarengan kanthi lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi atur sugeng pepisan mugi saged pepanggihan malih wonten ing sanes wedal kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti angrembakaning budaya anjunjung martabating bangsa. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun. Miatrani kalayang Segra polot kang terminal